Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dihadiri Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa dzurriyyatihi wa alihi wa hadratil bahratin syukur wa hadratil samawati wal ardi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqulatu baikan bola
Ar-Rabi'ah Asrota sampai 14. Gumolan ucap sapa kana buknu wasyatah nabi Qais. La rohata ora kepenan iku maujud. Lil hasudi kedue wong kang terempi to meri. Wong sing meri ora bakal kepenan. Mergo wong dene wong meri karo nikmate wong liya nganti ora sadar nikmate dhewe. Oleh ucap sapa Abdul Muti As-Samlawi. Naklan krono nukil an syaibihi saking gurune Abdul Muti Al-Badri Yosef Badruddin. Yubla dicoba sapa al-hasudu wong kang wakeh hasude bikhom saten kelawan 5 perkara. Wong sing urip ning donya iki kok atine dikebaki rasa hasud bakal dicoba 5 perkara. Gawe diri wonten golongane wong sing iki. Sing pertama usulul dzanni ya hasile ino utawa di elek-elek lalu kedue hasud. Pertama kene bakal dino bakal wong hasud niku lara. Wa hazanun lan susah daimun kang langgeng. Dia akan menemukan kesusahan. Sehingga susah ya awake orang tanggane lho dulure motore anyar diru-diru tuku orang tanggane dulure tuku mobil anyar diru-diru tuku ratri mau nak salah bonge ora diru-diru perkara sing elek. Dan itu termasuk menjadi wahazanun daimun. Wa qalbu babi taufiqilan ditutupi lawange pitulungan alaihi ngatasi hasud. Ora bakal nampa taufik mergo atine butik loro. Atine iri-iri karo wong liya. Mergo penyakit iri-iri niku nyata. Sing dadi rusak atine kula njenengan sedaya termasuk hasud niku. Mergo kula njenengan sedaya nalikane hasud ngoten niku berarti orang meyakini ismatullah utawa orang meyakini pembagiane Gusti Allah. Wong kabeh niku dibagi dening Gusti Allah. Lah kok kula njenengan sedaya kok kudu ngene yen ketika nalikane kula njenengan sedaya niku iso memahami pembagiane Gusti Allah meski ora ana rasa hasud ning ati. Ana tonggone sing kepenak, ana dulure sing kepenak, iku kudune ra syukur melu seneng alhamdulillah. Ora malah diseriki. Lancar, usahane kono lancar kok ora lancar. Lho itu lho. Apa-apa wong hasud iku tetep usul lan biaya. Wa musibatun lan tongkong musibah daimatun kang tetep utawa sing langgeng. Dene malah tongkong musibah terus. Ya mergo apa? Ora iso ngrasake bahagiane urip, ora iso ngrasake nikmate rezeki. Mergo ngene sing ning pikirane iki meri karo nikmate wong liya. Alhamdulillah kula ya sedaya nak saged aja dadi wong sing hasud. Mergo wong sing hasud wektune entek gawe mikirke wong liya nganti lali mikirke Gusti Allah, nganti lali mikirke nikmate Gusti Allah. Bisane anane berdina yo mung meri karo nikmate wong liya. Lha ora apa-apa kok iso wong iku kepiye. Wongone kok sak pirang-pirang. Ya, makanya ngoten niku malah dekne tonggo musibah. La ajrorano ganjaran itu maujud fiha dalam musibah. Bahwasanya kita tahu ketika ada seorang muslim, seorang mukmin tonggo musibah,
nalikane dene sabar bakal entuk sing jenenge tapi beda cerita nalikane wong muslime iku wau tampa musibahe ning atine ana rasa rengki meri maring padha wong muslim ngono lah ajro piye ora ono ganjaran wal bulan nesu asyadi tukang banget ana ning muring-muring nesu-nesu nesune nesu tanpa sebab ora jelas karepe dhewe mergo nesu mergo delok ning ngate wong liya itu cerita nak wong sing duwe-duwemu para-para sesepo para-para wong alim nesu kuwi nalikane ana hake Gusti Allah sing dilanggar. Misalkan para-para bayi yang nantinya ngoten iku nak dielek-elek ning awake ora nesu. Biasa mawon. Ning kaitane kok karo kuku hak-hak Gusti Allah sing dilanggar mesti bakal duka. Wani nyepele karo babagan salat, wani nyepele karo babagan ngaji, mesti duka. Mergo kuwi kaitane karo hak Gusti Allah. Nek kaitane kali hak pribadine kula njenengan sedaya dielek-elek kuwi biasa mawon. Wong awe dhewe jajane nek dilalem nek diceki ora ono bedane. Ora ono bedane. Wong sing kadang kok nesu mergo dielek-elek kuwi berarti urung iso sadar. Wong sing butuh pengalaman, wong sing butuh dialog dening wong liya kuwi berarti dene butuh sing jenenge pengakuan dari orang lain. Butuh pengakuan berarti belum diakui nak wis sejatine dekne iki terhormat bakal dihormati. Justru nak wong sing njaluk-njaluk dihormati ya asline urung terhormat. Justru nalikane kula njenengan sedaya iso nyadari ngene iki wal qadaru asyadidu alaihi ing atase hasud minallahi saking Allah. Wong hasud ngono kuwi ya lucu, nesu niki ora bae-bae nesu mergo meri karo nikmate wong liya. Tur wong sing model ngene iki bakal dibenduni dening Gusti Allah. Imau limang perkara sing bakal diuji cobake maring wong sing berhenti. Ola ngucap sapa aliyun ali al-mawardi Wahabi kodul hasad utawi hakikate hasud utawa berhenti iku syiddatul hazani banget susah. Lah kok sakit susah? Lagi mesti susah. Ono nikmat ra disyukuri, lha kudune ono nikmat ra alhamdulillah. Orang neri nikmate wong liya. Alal khairati ngatasi biro-biro kebagusan. Alal khairati ngatasi biro-biro kebagusan. Walaupun dia memiliki kebaikan, walaupun dia memiliki nikmat, ning ora sadar nikmate, ndeloke nikmate wong liya. Allati takunu kang ngono. Apa khairat iku linasi kedue biro-biro menungso, iku linasi kedue menungso al-abadi kang utama, al-abadi kang biro-biro utama delok sak dhuwure terus orang-orang kuwi ngene sedaya delok sak dhuwure gemek koncone tampilane mewah pakaiane beredar kabeh direwangi biru raketan hasil kanggone ngutang maring wong liya. Ora apa-apa sing penting iso keturutan. Kadang ya enten sing model-model iku zaman sakniki pirang-pirang demi fashion, demi tampilan direwangi nganti apa utang. Demi ning salon, demi make up sing apik-apik wis direwangi apa Kira mergo meri karo wong liya. Makane ketika dijawabke allati takunu linasil afasil. Lho kudune nalikane wong normale.
Wong utang kira dadi kebutuhan. Kebutuhan sing kaitannya kebutuhan pokok. Kebutuhan yang bersangkut paut dengan diri kita. Kadang kula jenengan sedaya mentingke tampilan. Nganti lali mentingke isi. Yo bener isi di tampilan iki padha pentinge. Isi di tampilan padha penting. Jenengan ora mengot pakaiane ngono kuwi medeni mlaku blondang-blondong ning dalan yo nah, yo kudu imbang. Ning sing luwih penting niku apa isi. Aja terlalu penting penampilan. Justru nalikane wong sing wis unggul, sing derajate wis luhur, meh nganggo pakaian apa wae bakal apa pantes. Lho pakaian apa wae pantes, beda cerita. Pinter yo ora, hebat yo ora, ngalim yo ora, malah pakaiane tiru-tiru kaya mbah ya. Ngono kuwi cara apa kula eling ngono kuwi nyaru, mboten nyaru iki ora pantes. Ibarate maca Fatihah wis belaga lagu. Pemaca kitab bisa brutal beratur rono rene canggongan tas serban kemudian ya Allah. Ngono iki malah nyowonya nyaru. Amal munafasatu anapun utawi wong kang berlomba kebaikan, nafisah berlomba dalam hal kebaikan. Diperbolehkan kalau munafisah atau kita mengenalnya dengan istilah fastabiqul khairat, cepet-cepetan dalam hal kebaikan. Bahia monggo iku dawi munafasah iku tolak buta sabuhi golek sepadan utawa sing serupa bil apa pilih kelan pira-pira wong sing utama. Nak munafisah lomba-lomba dalam hal kebaikan, nak babagan apik kowe ndelok sak dhuwurmu ben iso ketularan apik. Wah, lebih kancaku coba patepol nek apalan piye lho carane iki aku kudu sebagai pecot penyemangat gaya waktu aku kudu semangat. Tapi kancaku kok wis lulus aku ra ndang lulus iku janjane ke piye iki kudu gawe pecot gawe awake dhewe sebagai munafisah. Iki kancaku wis lancare ra karuan nututi tapi aku kok durung iso aku kudu semangat. Piye carane kudu aku iso lancar. Makane dene tolak tasabbu bil afal. Men ghairi ilkhali darari saking tanpa nglebokake bahaya alaihim ing atase afal. Mengambil sesuatu yang bisa bermanfaat untuk diri kita sebagai pemacu, pemantik untuk diri kita. Orang berbentuk nopawau, berbentuk hasud, ruya, wakat ruya lan teman-teman diriwayatake ane Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa ana usule Nabi kukolan dawuh sapa Nabi, al mukminu tawang mukmin iku yaghbitu. Al mukminu tawi wong mukmin iku yaghbitu saingan sapa mukmin. Sesama mukmin itu pasti akan bersaing dalam hal kebaikan. Orang bersaing mergo pengen ning arep boten, bersaing pengen luwih unggul boten, ning bersaingnya dalam hal kebaikan. Wal munafiqu tawi wong kang munafik. Wal munafiqu tawi wong kang munafik iku yasudu hasud sapa munafik. Nah wong munafik konone meri iri. Nah wong mukmin iku bersaing dalam hal kebaikan atau kompetisi untuk menjunjung kebaikan. Wala muru'an talan ora ana muru'ah iku maujud. Muru'ah yo harga diri.
lil kadzubi kedue wong kang wakeh goroe lil kadzubi kedue wong kang wakeh goroe pokok ngapusinan mesira harga diri senajan kok sing diomongke bener tetep dianggep ngapusi kuwi kangelan tenan susah-susah tenan njaluk tolong tanggane wara-wara tanggane yo tanggane ra percaya Allah terus tanggane wong kuwi ngomongnya ora tau iso padahal butuh bantuan tenan turunnya lek kayak wong tuaku kae lho lek wong tuaku kae wis lara-lara iki lek dan kudu digawe ning rumah sakit turun terno mobilmu tolong ditanggane ya wong sing tanggane ditomongnya Allah ngomong apa kowe iki rumah tutuke ngono ora sing gelem niku padahal susah-susah. Biasane ngomongin ngamusinan tutuke ngomong bener malah ditek dianggap ngamusi. Maka lamuru andalil kabeh. Wong ngamusinan kuwi ora bakal ono kaya wong sing gaweane ora ngrasa tanggung jawabe ngono kuwi. Nilai apik bali nilai utuh balik gumpel utawa nilai montore kancane bensin full balekno bensine ditenano ngono kuwi wis kena ditindani ngono kuwi delalah nilai apa-apa mesti wal muru'atu monggo utawi muru'ah iku iso ngreksa harga diri iku mura'atul ahwali ngreksa pira-pira tingkah Allah kita kang ngono apa akwal iku ala afdaliha ing atase luwih utamane amal muru'ah itu menjaga tingkah awake dhewe dalam bentuk kebaikan menjaga harga diri ini penting punya sedaya harus memiliki muru'ah iso njaga harga diri aja malah menjatuhkan harga dirinya sendiri hatta layat haru sehingga ora jelas minha saking hatta layat haru sehingga ora jelas minha saking ahwal opo-opihun perkara sing elek antos din saking nejo. Bagaimana caranya supaya kita itu melihatkan sisi baik, jangan sampai melihatkan sisi yang buruk. Jenenge manungsa mesti duwe kekurangan, duwe perkara sing elek. Ning sebisa mungkin tak kudu diketoke sing apik. Elek iki kudu ditutupi aja malah diumbar. Wah, malah diumbar. Aib itu kan cacat utawa elek. Perkara sing didelok kuwi iku dadi malah ora apik kuwi jenenge apa Tapi aib kok malah diketok-ketok itu janjane iki genah ora. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yatawajjahu lan ora dadi madhep. Wala yatawajjahu lan ora dadi madhep. Ilaiha maring ahwal apa zamun nyacat apa zamun pengacat-ngacat. Tapi ora malah dielek-elek biistiqo kelawan ngehati. Iku sing jenenge muru'ah. Gampange muru'ah iku bisa menjaga harga diri. Iku dengan pelajaran sedaya duwe harga diri iso ngerti nak dilakoni manfaat dari aku. Iki nak dilakoni malah bahayani pemlarati dari aku. Iki nak tak tinggal iki manfaat. Iki nak tak tinggal malah bahaya. Kowe tak kudu nek nyesel iso mikir. Wis gede kabeh kok. Riwayat Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa ana wisune Nabi kula dawuh sapa Nabi man utawi sapa wong iku amala ngamal utawa seserawungan sapa man ana saing menungso
Walam yudlim nuli ora tumindak dolim sapa man ing nas. Wa hadasa lan critane sapa man ing nas. Walam yukadzib nuli ora ngapusi sapa man ing nas. Bahwa adalah janji sapa man ing nas. Walam yukhlif muli ora nulayani utawa ora cedra sapa man ing nas. Bahwa mongko tawi man iku miman setengah saking wong. Kamu kang sempurna apa muru nganduru peprawirane, peprawiran iki cara basa Jawa, cara basa Indonesia iki apa harga dirine man. Wong kok iso kumpul menungso ora zalim, ora ngapusi, ora nulayani janji iku termasuk miman kamulat muru'an. Itu termasuk wong sing iso njaga muru ali. Wa dhaharat lan jelas to pertelo. Wa dhaharat lan pertelo apa adalatuh sifat adiliman. Termasuk wong sing adil. Wa wajibat lan wajib apa ukhuwatuh tali persaudaraan iman. Wong-wong sing model ini iki wajib disambung sedulur. Kamu wong-wong sing model ini iki ora tumindak aniaya, ora ngaku sinang lan ora cedra, nek iso dijagati. Bahwa jabat ukhuwatuh wala hilata lan ora ana reka daya iku maujud. Reka daya ya reka daya. Wala hilata lan ora ana reka daya iku maujud. Ora iso dikelak. Jadi basa Jawa nganti filah nganti di. Jadi Jawa dadine ora filah ning dadine apa? Dikelak. Lil ba'iri kedue wong kang medhit utawa kumet ora ana reka daya. Yang wong bahil. Wa hadus saqai utawi batase loma. Iku banduma nyerahake perkara. Iku banduma nyerahake perkara. Ya kasukan butuh sapa man ilaihi maring man indal hajati dalam nalikane butuh. Batas-batase loman iku gampang. Awake dhewe iso aweh maring wong liya. Maring barang sing awak dhewe sing butuh. Misalkan kula jeneng doyo nembe makan. Lha ana kancane njaluk. Kan awake dhewe butuh to niku mangan to. Ngeleh-ngeleh tenan. Ana kancane Kang aku tak melu mangan aku yo ngeleh. Kok tok pintuki. Ngono kuwi berarti termasuk wis masuk kategori wong sing loman. Jadi gampang. Wong loman iku gampang. Sing ning ngendi iso aweh maring barang sing isih butuh. Misalkan jenengan duwe rokok. Jaluk kancamu kok kowe entuk, berarti apa lo? Kowe gelem aweh kancamu berarti kowe loman. Ning kok ora gelem aweh ya wis, berarti termasuk ora sakok ning malah apa bae. Indal hajati dalam nalikane butuh. O ayu silalan yentok nekaake sapa man hu ing man ila mustahiqihi maring wong kang ngamrek nekake man qadrito koti kelawan kira-kirane kekuatan qadrito koti kelawan kira-kirane kekuatan. Kulo jeneng sedaya kudu iso berlatih dadi wong sing apa lho. Gelem aweh aja senenge njaluk. Wong kok senenge njalukan iku ora apik. Ora apik wong njalukan iku ora apik. Wa idza kana lan ninggal nalikane ana apa asapa ulama iku mahdudan dibatasi.
Paman monggo utawi sapa wonge iku wakofakan tek sapa man ala hadihi ngatasi batase sakho sumia monggo diarani sapa man kariman ing wong kang loman. Arep iku maknane loman. Makane wong loman ku mesti mulya. Makane ya karim iku maknane Gusti Allah sing maha mulya. Jadi nak ning ngarep kono wong nak njaluk-njaluk kuwi munune ya karim, ya karim, ya karim. Makane ana wong dijenengi karim ning kok ora loman, ora cocok karo jenenge karim niku medhit ya ora karim malah wiru karim. Makane lan ono sapa man nak lanang yo karim, nak wedok yo karim. Aku tuh ngerti jenenge apik, jenenge sapa? Karim. Apa arep wong ora loman ki yo ora karim. Wil hamdi maring dipuji. Iku mustahikon amrin makhati. Wis mesti wong nak gelem maweh kuwi bakal dimulyakake. Tur gampang. Jenengan pengen mengendalikan orang lain, beri saja orang tersebut sesuatu. Dengan sendirinya dia akan mudah dikendalikan. Wes mesti duwe rasa ilmu kok aweh terus mosok aku ora gelem nuruti. Wong kono aweh terus mosok aku ora gelem ewan. Laman utawi sapa wong iku kasara nyendekake sapa man anhu saking hatihi kana monggo ana sapa man nyendekake hati sakok iku mau iku kasara nyendekake sapa man anhu saking hatihi kana monggo ana sapa man iku bahilang wong medhit. Batase wong loman iku mbau napa iso aweh maring perkara sing dibutuhke. Wa kana lan ana sapa man lidzami maring dielek-elek iku mustaujiban amrih wajib. Mas wajib wong bahil iku dielek-elek. Bahkan wong pelit temu wong pelit ya ora seneng. Ngerti ra cabut apa dhewe ra ka ora sadar dene sing ngomong iya apa wong pelit kudune ra yo ketemu wong pelit ra seneng to wong padha sak gugu lan sak aliran kudune ra malah apa seneng tose CS dulu dene padha wong pelit ning ora malah padha ora padha senenge malah padha Ani Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rasulina Nabi iku kala dawuh sapa Nabi ta'amul jawati utawi pakanane wong loman iku dawaun dadi tamba. Pakanane wong loman iku iso dadi tamba mergo apa? Awake rasa seneng. Lah rasa seneng kuwi mau memiliki energi yang baik sehingga itu bisa menjadi obat untuk diri kita. Tapi soalnya wato'emul bahili utawi pakanane wong medhit iku daun penyakit. Pakanane wong medhit iku malah dadi apa? Penyakit. Mergo apa? Dekane aweh ki mesti duwe rasa eman. Wah jenenge iki mau nak tak pangan dhewe ya aku dadi wareg mergo tok jaluk malah kalong sak pirang aku sing muni ngeleh ora sido dadi wareg. Lah ngono kuwi duwe rasa iman berarti termasuk malah mengirimkan energi yang negatif. Lah nek iso kedelok lah kowe mesti apa lah kanca-kanca mungkin di sing loman di sing medhit. Nah, kowe kakehan mangan saka pakanane wong medhit ngono kuwi malah awake kebabak. Nah iso njaluk wong sing wis terkenal loman. Tapi kadang ana wong medhit kadang iso muncul loman, tapi kadang ana perkara
sing yo kan tak jajake yo kan yo. Iku misalkan ngono nopo iki. Orang yang koncoku di siji apian kok malah kedaren biasanya jalur dijajake kok iki malah ternyata ada maunya. Ada udah dibalik boleh orang kakak tapi gua aku nanti tak jajake sini motornya no kan ya itu boleh no sing ini kan hotel ada nih boy ada kamu tapi tapi orang mau sampai nunggu wes gelem apa wes gelem belum yo man itu rasa dipaksa sekolah itu neng nak wes kadung watak ngoten niku loman yo tetep loman modit yo tetep medit bahkan biar dhewe lho duwe rasa iman iman pengen mangan enak iman lu iman enak kok iman iki lu urip iku yo kudu dine mati awake lara tenan yo elinge tenan periksa ning dokter iman wis pergi tok yo mari lu ki awake dhewe lho iman iman ke periksa ning dokter 200.000 kok kejagangan kok berat iso pirang-pirang lara tenan yo bener omongan ngono tapi kapak-kapake wong loro mangan kuwi mesti rasane ora enak pahit kabeh jane yo tau loro ora tau loro nyamar wong loro kuwi mangan apa-apa ora senajan nalikane waras kok pangan enak nalikane loro kok pangan ora enak anyep kabeh rasane ngomong tuwa-tuwa kadang iki nawane anak mangan enak ngenteni apa Allah awak yo ngono kuwi kan esuk aja iki ngono kuwi ana anak loro reti sing disenengi rendang kuwi nang kok rendang wingi enak kuwi nalikane apa sih sehat loro rendang yo anyep topak ora sane pinan kok bakso gemar bakso yo ini sehat loro ini kilo-kilone kok tawani bakso ora sane kadang kula sesuyo ora mani ngono kuwi maknane opo kuwi mugemi dawe nabi lan sedaya karo ilallah rahmah kowe kudu nyadak maring Gusti Allah kenal Gusti Allah nalikane kahanan penak lah praktek kowe dhewe iki nyedak ning Gusti Allah kahanan penak kok kahanan susah ya wis ngono kuwi model-model ae dhewe makane bungane ora pake kok mandi yo kowe nyedak maring Gusti Allah biar rezekimu lancar kok berukang-ukang semua kuwi model-model itu punya jane Gusti Allah ke awake sehat kok ke awake lara-lara. Lara kuwi ndonga-ndonga nganti nangis. Ora mandi. Gusti Allah ibadah nopo to tuh. Wes ngono niku wis. Bayang kowe duwe kanca. Lha sak pikiran gitu. Nak enak kuwi dinikmati dhewe ora tau eling kancane. Nek ana susah bedakan sane. Atimu piye? Bededek ta ora? Bededek maksudnya jengkel apa ora? Jengkel tepan ngono kuwi. Nalikane dulu enak yo bungsek mompang golek gon. Tapi kok nalikane ora diudut ngono medak-medakkan sane. Jalur ora kaya kira-kira atimu ngono kuwi padha model ngono kuwi cek ta ora atimu. Nah, kalau mesti. Sami makane Nabi merintah kita arafu ila wafir roh. Kowe nak pengen kenal Gusti Allah pinalikane kahanan longgar, kahanan bahagia. Ini mesti Gusti Allah seneng nek kalau iki sak jaluke itu Wira pengen neng praktek Lha wis beda ya kudu tiru. Wis ngerti sakniki piye carane ngrayu Gusti Allah, piye carane nyaket Gusti Allah.
nyegah nalikane kahanan bahagia. Pas rezeki lancar ndonga alhamdulillah ya Allah rezeki kula lancar kula nuwun panjenengan tambahi saya kakak mergo mongso kuwi ora ana katoke utawa ora ana wong mungkin keluargane kula bener ya rezeki wong tuane kula lancar anggone yang wong iki saya akeh kowe ngene iki demo mereka kritis kok kowe ndonga iki demo apa entek kowe tak berkiriman ngono kuwi lho ndonga alhamdulillah ya kira-kira wis berkiriman ngono iki tau muni alhamdulillah ora mobil potongan mobil nah iso ngono kuwi muni alhamdulillah wong niku wujud rasa syukur bil lisan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ucap sapa ba'dul adibai sebagiane pira-pira ahli sastra al-bahilu tawi wong bahil iku laisa ora ana iku kedue bahil sapa khalilun kekasih wong madhil kan dia kekasih iso uga kekasih lawan jenis iso uga kekasih berbentuk teman berbentuk sahabat. Ini sudah malah kalau misalkan ya wong lanang model ngono kuwi gelem apa ora? Lega. Jadi model lawan. Lanang kok model. Wong lanang iki kudu lho, besok kowe dadi para rumah tangga kowe dadi suami kowe kudu nyanyong karo bojomu. Dalam lho kok model ngono kuwi wong wedok ora seneng makane ngene al-bahilu laisa lahu khalil. Ora khalil jeneng wong kuwi lho. Khalil iku maknane apa? Kasih. Yo kemarin jenenge Khalil iki kudu seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Iki nek pengen disenengi kabeh wong kowe dadi wong sing Allah. Iki wong lumat. Maka lan ngucap sapa Shalih bin Abdul Qudus Shalih bin Abdul Qudus min bahri tawil saking bahri tawil wa yudhiru aibal nardi bin nasibulu wa yasturuhu anhum jafi'an sakhahu taqattabi aswa bisa iba innani arakulla aibin fasakhu khitahu wa yudhiru aibal arifin nasibulu wa yasturu anhum jami'an jelasake aibal mar'i ing cacate seseorang finasi dalam menungso apa bulu medite mar'i. Jadi wis jelas nek medit iku termasuk cacate menungso. Wa yasturu lan nutupi ing mar'i ing aibal mar'i
anhum saking nas jami'an ale sekabehane apa saka ulumane mati sing iso nutupi cacat sing iso nutupi aib kuwi apa loman dermawan elek apa ya apa wae dhewe nak gelem loman mesti eleke bakal tertutup. Ora percaya wakeh ya masak niki ngoten niku wong lanang sing nyak loman karo sapa wae mesti disobya mesti dilem-lem mergo apa ning dhuwur wae jelasake sumia kaliman wong sing loman bakal dimulyakake. Dagoto kemulan sapa sira Tahoto kemulan sapa sira bi aswa bisakho kelawan pira-pira pakaiane loman. Mergo cacatmu aibmu kuwi ditutupi karo sing jenenge pakaian. Pakaiane pakaian sing berbentuk loman. Ora ketok sing ngene gudeng, tapi ora ketok gudeng. Sing ngene panunen ya ora ketok panunen. Sing ngene kadasen awake ngono kuwi ya ora ketok mergo ditutupi. Ning ora percaya buka pakaiane, ngono kuwi ora bakal ketok kabeh aibe. Lah nek pengin cara nutupe saya kuat ya kudu lomane saya kuat. Pak ini krana semene ingsun iku waro delok ingsun kula aibin ing saben-saben aib masakha umangka kawi loman. Iku rito tutupe kulaib. Mergo aku ngerti, aku meyakini setiap aib seseorang tutupe ku ya loman. Raketan mungkin omonganku rada celakit, rada gerakan kelarani adene wong liya. Nek kok kowe loman, ya kancamu tetep pakai raketan kok biasa ngertino. Ora ketan kono tok biasa berdino. Tetep ndekne ora mungkin mlayu selawatmu, malah saya bonya nyedak. Saya seneng mergo wolo. Iki pentinge wong loman. Wala wafa'ahu